Mardikaning tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu, ingkang samya pinanggi. Nugroho miwasih wilasa wilasane Gusti. Mugi tansah kasariro dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng. Sandiwara ketoprak Wahyu Manggolo. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata dari Gamyong minangka perwakaning pagelaran ing dalu menika. Keparenga pagelaran ketoprak Wahyu Manggolo badhe nedahaken salah satunggale cariyos pamundutan mawi ira-iraan Bedah Hargapura utawi Waryanti Tanding. Dalang sarta pendapuk ingkang dipun asto Raga Mas Anom Suharyanto, asisten sutradara ingkang dipun tindakaken Adimas Eko Pranoto, panggebrak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi, Ewandine penata pakliran ingkang dipun tindakaken Raga Mas Sukawi sakonco, penata teknis dekorasi ingkang dipun tindakaken Bapak Sutarto kabiyantu Adimas Didik.
Penata lampu ingkang dipun tindakaken Adimas Budiono Batak. Penata lighting ingkang dipun tindakaken Adimas Ladu Aldiansa. Ewan dene Pangrengga Busono ingkang dipun tindakaken Adimas Agus Wijanarko. Binarung Ungle Kyai Gongso Madularas ingkang dipun sesepuhi Bapak Keman Widodo. Kandi Panglee Swarawati utawi Pesinden ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto Gending ingkang dipun pimpin Bapak Hadi Prayitno. Ewan dene Wiroswara ingkang dipun tindakaken Bapak Miranda sarta Adimas Edi Mahesa. Musik campursari ingkang dipun tindakaken Adimas Ari Semprul, Rokobas Edi Watono, sarto Adimas Udin Galdowo. Pagelaran Dobra Wahyu Manggolo dipun sengkuyung kalian WM Audio ingkang dipun pangarsani Rogomas Gentong Kawa. Sadurunge pagelaran kita kawiwitan badhe kula aturaken para paraga ingkang ngaya jejibahan ing dalu menika. Adegan sepisan nggambaraken wonten ing kayangan calun tangan Betari Kintaka Rukmi ingkang dipun paragani Mbak Ayu Sri Poncowati, Waryanti ingkang dipun paragani Nimas Meni Widyawati. Ewan dene Rasekso ingkang dipun paragani Rokomas Judek Prakoso. Adegan salajengipun wonten ing Kadipaten Hargowuro Hadipati Wariyuto ingkang dipun paragani Rokomas Andi Prasetyo, Patih Suryodono ingkang dipun paragani Adimas Abdul Sutopo, Resi Candolo ingkang dipun paragani Bapak Begek Ariwarsito, Raden Waryanto ingkang dipun paragani Rogomas Beguk Wilyanto, Raden Waryono ingkang dipun paragani Adimas Eko Pranoto, Raden Waryoko ingkang dipun paragani Adimas Bagong Sutresno. Ewon dene prajurit ingkang dipun tindakaken seniman Bagus Wahyu Manggolo. Adegan salajengipun wonten ing pesanggrahan Sonya Prenggo Manggolo Yudo Sudiro ingkang dipun paragani Rogomas Anom Suharyanto, Pangeran Sepuh Donowilopo ingkang dipun paragani
Bapak Ambeh Wahono. Senopati Cundoko ingkang dipun paragani Adimas Abi Rojali. Senopati Caroko ingkang dipun paragani Rogomas Bagus Suyanto. Senopati Prawiro ingkang dipun paragani Adimas Wawan Setiawan ewon dene prajurit ingkang dipun tindakaken Seniman Bagus Wahyu Manggolo. Candrono ingkang dipun paragani Bapak Mogol ewon dene Tosidono ingkang dipun paragani Cak Sendor. Sutrisno ingkang dipun paragani Adimas Rokim Sanjaya. Sutresni ingkang dipun paragani Nimas Diah Maharani ewon dene Tosiani ingkang dipun paragani Nimas Wiwi Wulandari. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Panjenengan badhe dipun libur trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Adimas Rokim sarto Bapak Mogol. Kandi embanipun ingkang dipun tindakaken Sicup Arum Somplak, Kabiyantu Siswak Indah Kalola. Nuwun para kadang pamirsa Sutrisno Budaya. Menggah mekaten para paraga ingkang ngai jejibahan ing dalu menika. Kita sagotrah saking paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah, sugeng ngamirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran. Wusana sugeng amirsani. Nuwun, nuwun, nuwun.
maksud apa sing dadi pitakon? Sapa satrane kuwi? Disrawong kang arep Baryanti. Baryanti. Sugih kendel bondoan. Kowe gawe geger ing kayangan calung tangan, Dhisik tembung wae gawe geger ana ing calung tangan kene. Pirang perkara? Apa sebabe nganti aku bisa ndakwa karo kowe lamun kok kowe wis wani gawe geger ing kayangan calung tangan. Jalar. Nalika kowe gadening papan kene. Kowe wis gawe orke kayangan calung tangan saya-saya. Nalika kowe ngecakake Aji Jaya Kawijayan. Aji Jaya Kawijayanmu kuwi ngetokke hawa sing panas. Nganti kabeh kanca roangku akeh sing padha mati. Mula kanthi kuwi Waryanti. Nggonku temeka ning papan kene aku ora nrimakake papatine kanca roangku. Ora nrimakake. Yo, Lamun kok tembung kowe ora trima bab perkara iki kok kira gawe gegeran ing calung tangan. Karep apa? mergo kanca roangku wis akeh sing padha mati ning papan kene. Aku pengen sabelopati karo kanca roangku. Kowe kudu mati sawa tanganku Waryanti. Ana waten bisa yaksa. Nantang Ya kan dadi penjarmu. yo, ayo ning papan kene kowe opaku sing tumekaning pati. Ajar kowe yaksa. Aku milih sing kurang ajar weh. Males weh. Ayo. Waryanti, Apa yaksa? lamun to kowe karo aku jotos jinotos ora bakal ana krambungane. Kok karepe? Mula ben enggal rampung perkarane. Ayo ing papan kene padha adu sing perkara kala. Kowe apa aku sing ditilang dadi bathak? Jogene tak tendangi kowe. Nantang. Nak kemak-kemak kowe dadi gawe. Ari kula sampun wonten kuwaten. Kene. Ora dadi yo. Mapan kabeh ki mau wis dadi karepe. Pancen aku kepengin nodi. Nanti teko ngendi to anggon mundhani Jaya Kawijayan kuwi mau. Nyatane kabeh wis sampurna nggih. Sedaya menika boten luput saking pangrawuh panjenenganipun. Kula punelake gunging parwane kang tanpa upami. Senajan to kabeh mau krana ibu. Yen to sliramu ra nggatekake apa piwulangipun, ndak kira kabeh mau bakal musna tampung. Ten ibu nggih. Nanging kang dados pitakon boten kados padha kepyanipun. Yen to kula nembe sinau gegladen bab Aji Jaya Kawijayan. Panjenengan menika tansah samsa dumateng. Setunggalipun wonten menapa ibu? Pancen bener kandhang. Pancen ana wigati mligi kanggo sinten. Kula ibu tumuju ning papan gunungmu kuwi. Baryanti, kados pundi? Ing kene pun ibu bakal crita marang sliramu. 20 taun kang kepungkur. Ing kono pun ibu lagi wae leletian menang. Ibu mangerteni Adipati Wadudu utang salah sawijining putrane Gunung
tanpa wis. Dikutang oleh satengah alun-alun. Nanging ora ngerti sangkan parane bilai. Ana angin kang gedhe banget. Angin ki mau banjur punang jabang bayi sing digudang warga ki mau. Katut angin ki mau iki. Nanging tujuh rayu ibu bisa nyelametake punang jabang bayi ki mau. Saengga punang jabang bayi ki tak boyongane kayuangan kini. Panjenengan papanake wonten ing kayangan sakmenika. Panjing bener. Sinten menika Ibu? Sliramu kepengin mangerti inji sapa punang jabang bayi sing diboyong sing dislametake ibu ki mau. Varianti. Punang jabang bayi sing dislametake ibu ki mau. Ora ana liya. Sliramu pancen bener. Sliramu ra titisipun ibu. Sliramu jalma sawang kanane ngarep mondo. Jenenge menapa? Panjenengan nepi sakmenika kula barani sejarah. Kene opo? Buka lembarane sejarah lagi jalaran. Dina iki wis titik kala mangsane sliramu tumurun ning ngarep mondo. Dawuh ini kula kedatuk kula wonten ing ancam. Saya ngatur menjadi sampun boten tresna malih. Ora. Ibu tresna marang sliramu. Lan ibu ora kepengin pepisahan marang sliramu. Nanging kabeh mau kanggo sliramu. Wis titik kala mangsane sliramu marang mondo marang ibu. Lan uga nyelametake marang kamu. Sedheripun wonten menapa dateng tiyang sepuh kula. Bayang. Wong tua lagi bayang ning tengahing bebaya sedaran. Ing dina iki wong tua dengan kebodho. Tapi tandingan tanjungan. Tanjungan memelan gopro tansah menusu. Kabeh mau bisa selamat sing nyelametake sliramu. Kula badhe mituwus sedaya dawuh panjenengan. Kula kami kedatuk kula wonten ing ancam. Sliramu. Yen to pancen sliramu. Ranti nungguin dhisik. Ibu bakal peparing marang sliramu. Ibu dari arah coba kok kalawan aku. Nanti aku kudu ngeranti ning papan mungkin. Barya. Si kula ibu Iki cepet ditanggung. Pusaka ana ing kahilangan. Pusaka iki bakal ndak paringake sliramu. tetapi Sawise sliramu nampa anane cepet ditanggung. Aja nganti mbok gunakake. Yen to sliramu ora lagi nemoni bebaya. Yen to emang kuwi sliramu sore satengah lampun. Ketemu senopati kang aran Sutrisno. Aja nganti cileke mbok piloromo dene gedene mbok paten. Kok ngaten jalaran Sutrisno kuwi menuju domu. Kowe tikise lintang, Sutrisno tikise lintang. Lintang kuwi kang kuwi dadi sawiji. dadi tansah presto aku sedaya dawuh panjenengan. Menika kula nyuwun pamit. Baik pangestu. Banyu milih pangestunipun ibu. Tansah nirengake marang aku. Pareng iki Sing hati-hati banget. pareng ibu bedah. Hati-hati. Sajen iki atine pun ibu ngelakake
ayo ing sepi sinimpen kalanging kalbu pambukaning warana karleng saking layap liyeping aluyup pindho pesating supena sumusuping rasa jati Wonten sowan Kanjeng. kowe Kanjeng Adipati sing utusan kowe njugarake anggonku memeng semai bisa tadah tetuko ingkang kathah iya kang abdi kemawani mlebet wonten ing sanggaring panegara panjenengan maaf ing asamun awit Mung wonten kawigatosan nunjuk kersa panjenengan. kalamun ana kawigaten tumrap Kadipaten Argapura rak bisa liya dina to Tik Nanging wewadi menika wigatosipun mung mligi kangge panjenengan mbok menawi wonten gandeng cenengipun ketentreman wonten ing Argapura. apa sing kok karepake Ing wedal sak menika wonten tamu pengin pinanggih dumateng panjenengan satemah kula kumawani jugaraken. apa kang Sora mene ngerti kalamun panjenengan kula lagi munggah ana ing sanggar pamujan Sampun boten kirang-kirang nanging tamu kala wau meksa dumateng kula kang parikedah jugaraken panjenengan. sapa tamune Tik Bopor si Candolo. Bopor si Candel rawuh ana ing Kadipaten Argapura Nanging yen pancen tetela kaya ngono aturi rapke ana ing pengahan sampun dipun keparing. Sakrawuhipun Bapak Guru kula ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk. Ya, manut manari-mani wong tuwa mung salam lantak ini wong tuwa bae sing kabeh. Kados mekaten Guru ndadosaken kejuting manah jalaran panjenengan rawuh wonten ing Kadipaten Argapura boten paring kecolok kalamun panjenenganipun guru paling kecolok badhe kula papak kreta jole cempana pinangka titihanipun guru Najan kabeh iki durung kelakon. nggih Kaya-kaya wis mimbuhi bombong jroning atiku jalaran apa? Nak Mas Dipati Wanuda tansah ngajeni kelawan wong tuwa. awet kula ngrumaosi Guru kula bodho mangpinteraken panjenengan pinangka saka guru wonten ing Kadipaten Argapura panjenengan kula pundi-pundi kados dening tiyang sepuh kula piyambak Syukur. Nanging- sira tansah katon. nanging Guru tindakipun wonten ing Kadipaten Argapura langgeng menapa wonten kawigatos Ya, sepisan mergo kasurung nggonku dadeni rasa kapan lawan keng sira nak Mas Dipati Wanuda
lan kabeh para kulawarga ana ing Argo. Tungkap kaping pindho. Nggih. Tenane pancen ana bab-bab wigati kang bakal tak andharake ana ngersamu. Wigatos kala wau wadi napa mboten? Menawi wadi monggo kula kanthi minggah wonten ing pidaleman. Perkara iki ora mawa wadi nanging uga kena diwidhangetake kabeh punggawaning praja lan sentana ing Kadipaten Argo. Ngaten nggih, monggo. Lamas dipati-pati. Inggih. Ngerti yo. Katon ben wae ngepasi dina malam Jumat. Rening aku ki lumangsani pinangka parantara ing Kadipaten Argo. Uga lumangsani yen aku ki pinangka guru. Rasane atiku ndarbeni rasa was-was. Njur ndak terawang Kadipaten ing Argo kula saka sak pucak ing Argo Belah. Kadadak sawise ndak terawang ana ing sak ndure sirap kedaton Kadipaten Argo. Iki katon peteng jedet lelimengan pindha kasaputing mendung ing angendan. Lah perkara iki mula aku banjur ngelengake tumeka ana ing Kadipaten Argo. Jur ana kahanan apa ning Kadipaten Argo? Menawi kados ngaten kula nilakaken benging panuwun keng tanpa pepindhan. Parandene Bapa Resi Candra migatosaken dumateng kula anggen kawula ngasta pangayoman wonten ing Kadipaten Argopura. Nanging guru senajan to Kadipaten Argopura penjantrawang saking Argo Belah. Bilih sirapipun kedaton Kadipaten Argopura peteng dedet lelimengan pindhanipun kasaputing mendung. Nanging nyatanipun kawula wonten ing Kadipaten Argopura gesangipun boten kirangan menapa kemawon. Dadi swasana kalungguhan iki ing Argopura tentrem ayem uriping kabeh para kawula lan sentana praja. Inggih. Nak Mas Bupatiwan, Kados pundi? yen sira durung ngerti, durung krungu kekabaran ing kene dak wenehi. Ing kalungguhan iki ana negara kang gedhe, kang aran negara Tanjung Anom, kang diratoni dening Prabu Lesan Pura. Nah, Prabu Lesan Pura iki wis beda kawan biyen. Bareng saiki ndarbeni senopati kang pengpengan, senopati kang diaduk leguduk Cungceng Samalar. Inggih. Kang jejuluk Manggala Yuda Sudira. Iki Sang Prabu Lesan Pura seneng ngelar jajan. Akeh negara cilik sing wis padha dirubuhake kang supaya dadi andhan ana ing Tanjung Anom. Tuladhane ana ing Kadipaten Krendha Bumi kang dipangarsani dening Hadipati Gurdabirawa. Iki dina Adipati Gurdabirawa gugur saka palagan kangge nglawan Manggala Yuda Sudira. Kadipaten Krendha Bumi wis dijek. San ungkap kaping pindho ana ing Kadipaten Cakar Bumi sing dipangarsani dening
Adipati Gurdapati. Iki dina cakar bumi uga brubuh. Gurdapati uga sirna saka tanganing Manggala Yudha Sudira. Nah, sing pungkasan kadipaten ing Sonya Pringgo. Sapa kang dadi pangarsa ing kadipaten Sonya Pringgo? Boten sanes kadang kula sepuh. Isih kadangmu sepuh. Saparti Brojo. Iki dina Saparti Brojo. Uga gugur Gugur saka tangane. Kadipaten Sonya Pringgo mapan ana ing Kadipaten Sonya Pringgo. Menawi ngaten, tumindakipun tiang-tiang Tanjungan Nom pindhanipun latu sak belik ngrapak. Menawi mboten enggal-enggal kabrasta mesti badhe Ngombrawara. Mila saking menika saderengipun Tanjungan Nom mening runtuhaken Argapura. Kula jangkai Senopati. Menapa guru nyandhek dumateng kula? Kula kepengin abenajengan Senopati Tanjungan. Napa ngiyas dumateng kula guru panjenengan? Bakal maju ing palagan ngadepi wong-wong Tanjungan. Nggih. Nak Mas Ing napa gumujeng? Sira sawijining pengayoman oleh Argapura. Nggih. Yen sira pribadi kang bakal jumangkah madhep yudha ngadepi Senopati Manggala Yudha Sudira. Nempuh bebasan menang ora kondang. Saya-saya yen sira kalah bakal saya ndeder wirang. Menawi ngaten guru, menika ngiyas dumateng kasadhepjan kula. Kinanipun menapa? Bapak guru maring aji jil kawijayan dumateng kula. Mbok menawa Manggala Yudha Sudira iki dudu musuh. Menawi mboten kula pribadi, lajeng sinten saged mbetahi Kadipaten Argapura? Kadipaten Argapura iki dina ndarbeni jago wiring kuning 3 cacahe. Kadipaten Argapura. Mbok menawa ya jago wiring kuning 3 cacahe kuwi mengko sing bakal bisa ngrubuhake kraton Tanjungan. Sak ngertos kula mboten wonten. Kadipaten Argapura tasih wonten jago 3 cacahipun. Apa sira kepengin ngerti? Sinten? Ora liya putramu dhewe saka Trine. Waryanto, Waryono, Waryoko. Anak kula piyambak. Iya. Panjenengan menika badhe njlomprongaken napa kados pundi? Cobi mangkon galih. Anak kula sakatenipun Waryanto, Waryoko, Waryono. Menika kula dama-dama kula golok-golok ing benjangipun saged jumeneng Adipati wonten ing Argapura. Kalamun kula sampun mopo pisan keng angka kaping kalih putra kula nika bocah wingi sore bebasan dereng ical pupuk lempunyangipun menawi maju teng medan laga alit siset kulitipun ageng tumakaning pati sinten sing kelangan anakku. Iya. Pancen kabeh tindak maduake. Penane putramu Waryanto, Waryono, Waryoko iki wis ndak gembleng ngenani bab Aji Jaya Kawijayan, Aji Guna Kasantrikan.
Cedane putramu sakaturine iki wis dadi wong gaduk blek-buduk. Menapa ngedanipun guru saged kula ugemi? Yen kurang percaya coba timbalana putramu sakatur. Haryanto Waryono Waryoko. Kaporo ngarsa, Ger. Gagang sowan. Haryanto Waryoko Waryono. Kendhalan Rama. Mesti wae kaget Rama nimbali keng sira. Ora ana ing pendopo nanging ana ing sanggar pamujan. Kados sinamrenggap wonten ing mangsa ketiga. Iya. Sejatosipun wonten wigantos menapa? Terus nalika kula dibladani kalian para kadang-kadang wonten kasatriyan. Kula kabiji suwan wonten ngersanipun Kanjeng Rama emanipun boten ngepasi wonten pendhapian. Malah kaporo wonten ing sanggar panggata. Menapa darunanipun? Menawi tetelo ingkang putra gadah kalumputan, Rama. Tumrap negari utawi keluarga. Pidana menapa ingkang badhe kula sandang. Kula namung sendika nglampahi, Rama. Kowe kabeh anak-anakku ora duweni luput. Ya Rama sing gedhe pangapuramu. Kalamun Rama nimbali marang jeneng siya sakadene ana ing sanggar panggalatan. Merga apa? Pun Rama kepengin nantu, kepengin ngerti sumpah ira. Anggonmu ngrungkepi Kadipaten Argapura. Rama, Iya. dene kula menika putra wonten Argapura. Argapura kula tata isak lembaring nyawa kula. Lan bentenipun kula. Iya. Sarene getih kula menika getihipun prajurit. Menawi wonten salah satunggaling negari ingkang badhe ngukih-ngukih kawibawan panjenengan musuhi wonten Kadipaten Argapura. Sinau samanggenipun kula pinangka dados tumbalipun praja wonten Argapura. Sauger Kadipaten Argapura saged kencar-kencar anggawe kencana rupi. Kula lila lan ikhlas. Menawi kula, Rama, Yen kowe piye, Gus? kula pinangka satriya wonten ing Kadipaten Argapura. Iya. Sok sinten kemawon ing badhe ngrong-ngrong kaibawan panjenengan kedah pepitungan dumateng kula, Rama. Bagus. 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 Rama. Rama Guru Tandol. Piye nggih nak Mas Dipati? Panjenengan sampun mireng piyambak bila kanthi menika. Monggo kula aturi paring dawuh. Iya. Mas Putu Waryanto Waryono Waryoko. Jawa ya. Sira pinangka Gatut Kacani Argapura. Sira pinangka Antareja ing Argapura. Ae pinangka Antasena. Satriya telu satriya. Ngerti yo? Menawa iki dina ana sawijining ratu kang seneng lar jajah. Merga ratu ing Tanjung Anom kengaran Prabu Santuro iki dina ndarbeni senopati kempeng pengat kengaran Manggala Yudha Sudira. Kang saiki wis diangkat minangka dadi jenderal. Sak banjuripun Nah, iki dina wis akeh negara-negara sing padha ditelokake, dirubuhake. tuladhane pundi kemawon ya. Tuladhane Kadipaten Krendra Bumi. Iki dina brubuh pangarsaning negara uga tumekaning pati. Mungkap kaping pindho ing cakar bumi. Iki uga brubuh Adipati Godopati Gotumekapati. Lah sing pungkasan Kadipaten Sonya Prengga mongko keng mangarsani pisih wakamu dhewe. Terus Adipati Sapati Brojo
iki dinoko gugur saka tanganing Manggala Yudha Sudira. Mula dene tan muruna sadung kapan meneh wong-wong Tanjung Anom iki uga kepengin ngejeki ana ing Kadipaten Argapura. Mongko Kadipaten Argapura iki gegaduhanmu satriya sakatelune. Njur kepiye rasane atimu? Eyang lenggangan Tanjung Anom menika ajeng loro perang wonten Kadipaten Argapura. Ajeng ngejeki Kadipaten Argapura. Kula menika boten terima perkawis menika. Leres Eyang. Sinaosa Tanjung Anom menika anggadhahi Manggala Yudha Sudira. Bebasan Manggala Yudha Sudira menika rangkep itu. Kula mboten badhe ciprik. Napa malah miris tetandhingan kalian Manggala Yudha Sudira kula Pak. Ya, Saya malih Eyang menawi perang campuh dumadi kula pinangka bentengipun negari Eyang. kaya ngono ya. Namas Dipati Waryuda. Inggih kados pundi? Prayogane aja nganti kesuwen, aja nganti kedisikan wong-wong Tanjung Anom tumeka ana ing Argapura. Utusan putramu ngirit bergadaring prajurit tumuju ana ing Sonya Prengga ngadepi Manggala Yen Yudha. pancen kaya nengger, Nggih, Pak. mumpung drawong Tanjung Anom mebruki ana ing Argapura. Disilang tindakan. Pangestunipun. Rahanipun panjenengan paring kabar dumateng menawi mboten dados menapa wonten ing Kadipaten Argapura ing mangkini. Mula kanthi sajenganing putramu sahabat ayo padha mancing ana ing tangga pamujan memento karugan yang widiwasa dimen bisa Monggo kula dherekaken. Paman Badir Surya. Nak Mas Baryono Waryoko Waryaku. Menawi kaget sak lebete mana panjenengan ewon dene. Kula sampun wantun perintah dhateng panjenengan supados ngempalaken prajurit-prajurit saking Kadipaten Argapura. Dadosaken kejuting manah kula. Kok ngantos panjenengan utusan dumateng kula supados nglampaaken sedaya para prajurit wonten ing tengahipun alun-alun. Kersanipun panjenengan gamblang. Mangkenipun Kang Mas Waryanto ingkang paring dawuh dhateng panjenengan Paman. Mekaten. Monggo. Paman Patih. Mas Baryono. Ki menapa panjenengan menika ngempalaken sedaya prajurit wonten ing Kadipaten Argapura. Mundi dawuh Kanjeng Rama. Dinten sak menika tiang-tiang Tanjung Anom menika badhe nggelar jajan. Kathah negari ingkang sampun dipuntelukaken kalian Kraton Tanjung Anom mekaten kersane. Lumerek wonten ing Argapura. Mula saking menika, Paman, saderengipun tiang-tiang Tanjung Anom menika ngejeki wonten ing Kadipaten Argapura. Keprayugi luwih kumiyin dipun jeki riyen Tanjung Anom. Pramila siagane para prajurit kula pasrahaken dumateng panjenengan. Kabeh Protantama. Ngestya Sanjata. Lumaksana magita kita. Tanjo! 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 Budhake Wadyabala. Mujane medan nuka. Kabeh titian lampu mesti siagake. Tanjo!
Nanging kula menika mboten mangertosi saking negari pundi pun digagah pun sateng ngaimah. Nitik sandang penganggenipun dadi tiyang saking Abu. Langkung Praldi monggo bener kalis ya, Pak. Monggo, Pak. Dulur ora teges aku tampo lan jeneng sira ngono ora. Mapan lagi sepisan iki aku ketemu lan kowe. Sopo kang dadi aranmu lan saka ngendi papan dunungmu? Kok nganti tumeka ning kepis piringe ngarga kurung malah kapur ngirit bergadaning prajurit. Sopo kang dadi aranmu? Jenengku Senopati Cundaka. Cundaka Sangka negara Tanjung Anom. saka Tanjung Anom. Aku Senopati Wibowo, uga saka Kraton Tanjung Anom. Caraka Senopati saka Tanjung Anom, bali takon sapa kowe? diwanuhke wae. Aku Suryodana Pepatih saka Argopura. Sing sawiji wae Waryanto, putra saka Kabupaten Argo. Uga kalebu putra saka Argopuro. Waryono kadadi aran. Aku Waryogo. Waryoko lan kowe Waryuga. Iwas mapan kebeneran. Mergo tekanku oning tapel wates negara Argopuro. Sepisan nampa dawuh sangka ngersani Sunan Kabule Sampura lumantar Sang Manggala Supira. Kang supaya dina iki aku nggelar jajan ana ing negara Argopuro. Bakal nggelar jajan ana ing Kadipaten Argopuro. Aja ngipi kena. Negara-negara kaya kowe bisa mbok tulungaké. Nanging durung kinaruan yen kowe bakal bisa nulungake Kadipaten Argopuro. Yen kena tak eman sadurunge akeh pangorbanan. Ketimbang emang urip perang gedhe Argopuro Tanjung Anom luwih becik. Pasrahke bandira ning Argopuro ning tanganmu. Pasrahke bandira rontek ana tanganmu. Nanging malah kapura kosok palene. Wong-wong Tanjung Anom kae kudu masrahke bandira ana ing Kadipaten Argopuro. Keparat murang toto. Ojak. Sumarno